Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Salah setunggal bab supados komunitas menika estu bahagia begja rahayu yen sedaya warganing komunitas menika sami dene tresna tinresnan. Urip sing penuh ing katresnan menika temtu nyenengake, agawe tentrem. Ning nek urip bebarengan anane mung padu memungsuhan, lajeng nggih ngelek-elek siji lan liyane, temtu anggenipun bangun gesang bebarengan mesti ora kepenak, hawane panas lan ndadosake tiyang boten saged utawi boten purun urip bebarengan. Mbuh kuwi ana ing omah, ing lingkungan, ing paroki, utawi nggih wonten ing tengahing masyarakat. Yen kumpul anane mung ngrumpi elek ing liyan, mesti mbok katone nyenengke. Ngrumpi menika lak ya sok-sok lali wayah. Nek wis ngganyik ngono kae ya ora ngerti wektu. Ning tumraping saperangan tiyang yen kumpul anane mung ngondo elek ing liyan, utawi latihan kur, latihan mung 5 menit, ning ngrumpine 10 menit, wong terus do suwe-suwe wegah. Menapa malih yen wonten ing paguyuban menika wis duwe mungsuh. Tiyang lajeng dadi aras-arasen kumpul maneh, seneng dhewe utawa ya menghindar yen arep pinanggih kalian mungsuhe. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi cak-cakanipun mujudaken katresnan dalem Gusti wonten ing gesang sesarengan. Gusti ngersakake katresnan ingkang kula panjenengan wujudake boten katresnanipun manungsa, katresnane awake dhewe sing tuwuh saka ati utawi perasaane awake dhewe, ning katresnan dalem Gusti piyambak. Nah, kados pundi tuntunan ingkang dipun kersakaken Gusti anggenipun tresnani. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 53 ngantos dumugi 58. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid, "Kowe wis padha krungu dawuh, tresna marang pepadamu lan sengita marang mungsuhmu. Nanging aku kandha, tresnanono mungsuhmu lan sembayangno sing padha nganiaya kowe. Mangkono iku anggonmu dadi putra-putrane Ramamu ing swarga, kang nyunarake srengenge marang wong ala lan wong becik, sarta ndawahake udan marang wong utama lan wong duraka. Yen kowe tresna marang wong sing tresnani kowe, iku apa pituwase?
Apa jurumu Publio ora tumindak mangkono? Yen kowe uluk salam mung marang sedulur-sedulurmu wae, iku apa kaluwihanmu? Handak wong sing ora tepung karo Gusti Allah ora tumindak mangkono. Mula dipadha sampurna kaya ramamu ing swarga kang uga sampurna anane. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kasampunaning gesang tumraping Gusti Yesus injih menika yen tiyang saged nresnani mungsuh-mungsuhe lan nyembayangke sing nganiaya. Menika tentu sacara kamanungsan lan emosional ora gampang. Kepara tuwuh pitakenan ana ing atine awake dhewe. Mosok mungsuh kok malah ditresnani. Nresnani kuwi ya sing wong apik, wong sing marang awake dhewe tumindak sikape ya apik. Nek sikape wong liya marang awake dhewe elek utawa ya niat mungsuhi, ngopo awake dhewe nresnani? Menika sacara kamanungsan kedagingan, ning Gusti ngersakake merga Allah menika sampurna nresnani sapa wae kados nyunarake srengenge marang wong ala lan wong becik, ndawahake udan marang wong utama lan wong duraka. Anggone nresnani ya awake dhewe kaya katresnane Allah, ora mawang wong kuwi apik pala ya kudu ditresnani. Wong kuwi becik pa duraka ya kudu ditresnani. Nah menika katresnan dalem Allah sing tansah tumindak becik maringake kasaenan tumraping sinten kemawon. Mila kula panjenengan ingkang pitados ing Gusti Yesus, ing Gusti Allah yang Rama, awake dhewe sing sok-sok ya ala, sok-sok ya duraka, tetep wae ditresnani dening Allah. Mila awake dhewe ora ana sing jenenge telat anggone martobat. Yen awake dhewe ngraos dosa, ngraos dawah, monggo tangi, monggo martobat. Allah tetep nresnani awake dhewe. Tumraping sesami supados saged mbangun paguyuban sing begja rahayu, awake dhewe nggih ngupadi kanthi setya katresnan Allah menika, supados kula panjenengan nggih saged nresnani sesami, boten namung tiang-tiang sing sae sing becik marang awake dhewe, sing cocok sing sreg marang awake dhewe, ning ya nresnani sing sok-sok gawe anyel, sok-sok mungsuhi, sok-sok jengkelke lan sapanunggalane. Lan menika kula kinten estu penting kangge mbangun gesang bebrayatan. Katresnan Allah menika sing kedah tansah dados dasar utawi pedoman. Awit kadangkala wonten ing gesang bebrayatan, jejering suami istri utawi tiang sepuh kalian anak, sok-sok ya kabeh boten cocok, sok-sok ya agawe anyel, sok-sok ya agawe emosional. Mila kados pundi tetep nresnani tumraping Gusti Yesus. Katresnan sing agung sing bentenake kalian tiang-tiang sanes wonten ing Injil kala wau kalian jurumu Publio utawi wong-wong sing ora tepung marang Gusti Allah, wong ateis. Ya katresnan sing bisa tumindak sae tetep nresnani wong-wong sing nyengiti, wong-wong sing mungsuhi. Nah menika ciri khas katresnane para penderek, para murid-murid dalem Gusti. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.